Sakwise tamat SMA, aku banjur mbacutake sekolah ana ing kutha Atlas. Lulus kuliah, aku banjur nyoba nglamar gawean ing SMA kang diduweni yayasan gedhe sarta kondang ing kutha Semarang. Dilalah kok ketompo dadi guru ana ing yayasan mau. Dadi yo lumayan, ora perlu golek kos-kosan maneh, ora dadak usung-usung barang kanggo pindahan. Manggonku yo ana kos kang tak panggoni sesuwene kuliah. Saben setu aku mulih ana daleme ibu ing Pemalang. Ibu ana dalem mung dikancani Mbah Jum. Riwange simbah wiwit cilikane ibu. Oh iya, aku mung kakang adi loro karo Mbak Yuku. Kang saiki manggon ana daleme bapak ing tlatah Pekalongan. Aku dhewe arang banget mulih ana ing Pekalongan. Embuh, gene yo aku kok rasane aras-arasen banget yen kudu mulih ana daleme bapak kono. Rasa-rasaku ora jenjem. Ora kepenak ngono lah. Nanging sawijining dina mbakku telepon, aku dijaluk mulih Pekalongan. Sak perlu tilik bapak. Bapak kangen jare. Telepon saka mbakku mau gawe ati ora jenjem maneh. Aku kudu noto ati lan pikir sak durunge menyang mulih ing daleme bapak. Rasane ku jaga-jaga tenan atiku. Wis ana udakara 11 taun aku ora sonjo ana daleme bapak. Yo ora kok njur aku ora sowan bapak. Aku saben taun sowan bapak. Ajek nanging anggonku ketemu ana daleme simbah. Itu dalem. Bapak uga kerep tindak Pemalang kanggo tilik aku lan ibu. Nanging sesuk kuwi, aku kudu moro ketemu bapak lan ana daleme bapak. Abot tenan rasaku. Daleme bapak kalebu gedhe. Ngarepe ana kebon kang lumayan ombo. Kejaba ana wit-witane. Kebon ngarep omah isine omah-omahan kanggo nyimpen katil. Kang mitose saben ana wong mati, katile gemlodak dhewe. Aku nyekseni katil obah dhewe. Kaya ana kang lagi dolanan ing kono. Kaya-kaya katil mau duwe nyawa. Lagi dolanan karo wong liya. Kamangka katil sambareng sing mati. Sing mokal bisa obah dhewe kecoba ana kang ngangkat apa dene ngobahake. Ora let suwe saka kadhe lobah dhewe mau aku weruh parjo ning kebon ngarep omah. Embuh, lagi ngopo kancaku siji mau? Arep tak celuk kok sajake lagi ubek. Embuh golek apa? Ora let suwe saka anggonku weruh parjo ing kebon. Parjo mati. Ora loro. Wong mulih saka dolan awake panas kabeh. Nalika diplayokake menyang puskesmas, nyawane ora ketututan. Ujare kondo, parjo kesiku. Embuh kesiku opo? Aku ora mudeng.
lan ora nelsih. Sing cetha aku melu nguntapake layone Parjo saka teras ngarepan. Dalan ngarep omah, dalan ming kuburan. Bisa dilewati iring-iringan jenazah. Kalebu iring-iringan jenazahe Parjo tumuju kuburan kang lete udakara 300 meteran saka mburi omahku. Kedadean kate lobah lan tiwase Parjo wis dumadi 11 taun kepungkur. Nanging rasa-rasaku kaya lagi wingi wae. Aku meruwi Parjo kang lagi ubek dhewe ana ing kebon ngarep omah. Kang wurung anggonku sapa aruh marang dheweke. Has. Embolah. Dina kang wis tak temtokake kanggo mulih ana daleme bapak wis tekan ngone. Yen dina setu adate aku mulih ana Pemalang, setu iki aku mulih ana daleme bapak Pekalongan. Bubar mulang, aku bablas menyang Pekalongan. Tekan gon, kabeh kang tak tepungi isih hajet, isih utuh. Lawangi, jendelane, kurdene, kasure, lan rasane isih kaya mbiyen. 11 taun kepungkur nalikane aku isih manggon ning kene. Bapak ibuku pisahan nalikane aku isih kelas 5 SD. Aku melu ibu sing kondur menyang Pemalang, dene mbak yuku Ika melu bapak. Hawane isih padha. Angin sing mlebu saka jendela sumilir ngelus-elus pipi, kuping, lan rambut. Saka jendela padange lampu, dalan lan kebon ngarep omah isih katon cetha kaya mbiyen. Aku ora ngerti gene Mbak Yuku ngakon aku bali mrene. Mung pesene aku kon rene turu kene mergo bapak kangen. Yo kangen. Mongko sak dawane 11 taun ora tau-taune bapak kangen karo aku nganti aku dikon turu kene. Paling banter bapak moro omahku takon kahanane aku lan ibu. Bapak wis ngenteni nalikane mau aku tekan kene. Tangi saka resbang, bapak langsung nyikep aku. Seret anggone nyikep. Embuh. Apa sejatine kang dirasake bapak? Sing mesti luh kang netes cukup dadi kegambarane mendung sing ana jero atine bapak. Nganti seprene aku banget elinge kene ibu mulungu. Ngendikane bapak karo ngujulke kekepane. Aku meneng mikir jane arep digawa menyang endi ukara mau. Aku isih kelingan nalikane mbiyen ibu pisah karo bapak. Aku sing isih kelas 5 SD kerep banget bengak-bengok kaya wong edan. Saben surup awak mulai ndrodhok. Awak krasa atis banget. Kringet bleweran. Mungko hawane adem. Kahanan sing mengkono maksa ibu ora krasan. Ibu maksa bapak pindah omah. Ibu yakin kahanan mengkono mergo kebon ngarep omah.
kebon sing tengah-tengahe ana omah-omahan cilik kanggo nyimpen kendaraane wong mati. Adil. Dudu bapak jenenge sing mergo alasan ora mlebu nalar kuwi banjur nyetu Joni. Bapak emoh yen kudu lunga saka omah iki. Omah iki siji-sijine peninggalan wong tuane. Alesane bapak waktu semono. Nyatane dudu bapak jenenge sing mergo alasan ora mlebu nalar kuwi banjur nyetu Joni. Bapak emoh yen kudu lunga saka omah iki. Omah iki siji-sijine peninggalan wong tuane. Alasane bapak waktu semono. Nyatane wiwit bapak cilik nganti duwe anak loro ora tahu ana kedadeyan sing aneh-aneh. Pancen waktu semono aku ora ngomong sapa-sapa. Ora karo ibu, ora karo bapak. Apa sing sejatine tak rasake nganti seprene tak pendem jero. Kabeh isih cetok banget. Aku weruh bapak ning kebon ngarep omah. Lagi metiki godhong so. Mau bubar ngendikan werna-werna, bapak ngersakake oseng tempe bongkrek godhong so. Mbuh, rasane atiku kok ora karuan meruwi bapak ana kebon mau. Dumadakan aku kaya diadepake marang kedadeyane Parjo nalika ana kebon ngarep omah. Nalika dheweke ubek dhewe. Nalika aku ora sida sapa aro. Nanging iki mau aku ora krungu lan ora meruhi kathil obah utawa nyuwara gemlodhak. Apa to sing tak pikir iki kok adoh men oleh ku ngrasa lagi wae males anggonku merem dumadakan keprungu sirine mobil ambulan sing jebule mandeg ngarep omah mandeg persis ing sisih kebon cedhak karo omah-omahan panggonan kadil atiku mak teratap meruhi Mbak Ika atus luh ing pipine. Urip matine menungso pancen wis ditakdirake. Nanging atiku isih panggah narimaake kedadian kang mentas tak alami. Bapak, kang sesuwene iki tak beteni kanthi caraku. Bapak kang dadi panutanku gawe atiku kepedotan tresno karon